Sinta. Sinta. Sadurunge aku magut ana ora nganggono. Tolean awakku. Tolean Sinta. Karben kowe nyumurupi. Tamatno wong sing tok gapingi lahir batin kaya diapure Dasamuka. Yen mengko aku mati saka tangane bojomu, kowe guyu lakak-lakak Sinta. Tolean. Nole rene. Kowe nole rene. Aku ora arep ngapak-ngapaki kowe. Lahir batin aku ora arep nyiksa kowe, aku arep ngrusak karo ragamu. Aku ora duwe niat kaya mengkono kuwi. Sedhela wae. Tolean ora apa-apa. Wis to, kowe percaya aku ora bakal suwe meneh. Ora ana sing ganggu gawe karo kowe. Sinta, tolean. Sawangan aku iki lho. Ya, ora apa. Tak lakonane dhewe. Dasamuka kudu bisa nyandang perkara iki. Aku sing gawe, aku sing gelar, kudu aku sing gulung. Wis penakno, kepenakno. Bakale Ngalengka iki dadi duwekmu. Kowe kekucao bondo Ngalengka. Seneng-senengo, kowe guyu. Aku ora bakal nggelani lelakon iki. Wis, aku tak neter ketrimane urip yen to aku mati. Matiku nglabuhi tresna karo kowe. Oh. Sang Prabu, mawantu-wantu aku njaluk pangapura. Dene aku menungso sing ora weruh marang anteping katresnan. Prabu Rahwana, aku wis ngakoni menawa aku wanita wuta tuli. Semono kang dadi katresnanmu marang aku nganti tok rewangi perang gegempuran ngorbanke anak, ngorbanke sedulur, ngorbanke wadyabala nganti kabeh tumpes. Ya sabab nglabuhi katresnanmu marang aku. Ning kene ya aku ora nimbangi. Sinuwun, gandeng ngrusak ing kraton sengsaraning para kawula. Tumpesing kula wargamu kabeh mau jalaran saka aku. Kang